ngono. Mas ceritane Mas Percel Rabi ke piye? Yo diterne wong apa piye ga dise ke? Pas Rabi lho Mas. Zaman mantanmu kelo biyen lho. Lah mantan lho. Lah mantan dek ngenani to yo. Lah iya, ke diterne sapa? Sing diterne wong ora? Kirek. Mak padane awakmu liwat terus dijegoki ngono lho Dik berarti. Tak tapuk lambemu tenan iki lho, angel iki mulso dalam situ iki. Lah yo ra ngerti Mas Santo ra pirsa aku yo ra roh e. Cara macake bareng sampean iki. Macak-macakmu bareng lho gawe apa aku kan yo ra ngerti. Nggih blangkon ora nggih blangkon ora. Helm. Seneng kowe lak kancane gresulane seneng. Lah iki jane dadi manten par ngojek kok gawe. Yo iya iki lho blangkon iki lho blangkon. Terus kaya kene kejawen. Yo nyekelit keris Dik. Ora. Apa? Pacul. Lah lak tulang-tulang ngono gedhi ngono to Dik. Ora usah ditakoni to Dik, wis ngerti lak ngono kuwi ya. Lah ra roh aku jaman mantenmu ra mbok undang e. Lah awakmu ra teko. Yo kalungan kembang. Nyapo? Lah apa? Arit. Lak ditugel gulumu lak. Kene dipateni pisane karo genah. Yo ngideki ndok. Nyapo ndok iki. Enak telek no. Bar didek-tek diepret-epret maro tuwa. Lah maro tuwa nesulan. Bene karoan Dipak. Yang ngombe banyu putih nyapo lapo arak no bro jadi nonton ngene ngene rumah jago ngono ya dilungguh neng kuwade Mas sampean napa dilungguh neng kuwade mboten neng ndi pinggir rembong delok tah drak ya belang-belangan gawe suruh nyapo suruh lapo bataku dadi alung bongkok pisan kowe ya remuk to Dik sampean ngono ki biar ya tahu anu ngene Mas piye tahu ngene apa kuwi maksudmu ngene lho apa maksud tahu hubungan karo oh iya tahu lah iki putrane iki apa oh lali aku maksudmu tak kira sampean iki sik bujang bilang tau aja kok tuwek lho Mas aku eh sik enom lho Mas aku sik enom kowe ganteng rambutnya dawa sapa lho dalang dalang pun biang suarane apik sik Mas sampean rene iki tujuane nyapa golek dhuwit Percil ya ampun. Percil ya ampun ya ampun percil isin aku isin tenan aku. Gelan sing greget-greget. Greget-gregeti panggung kowe iki. Ngene iki lho Mas. Greget-gregeti jelantai kanepson ya kowe kuwi. Nyapa Pak Cito. Lah awake dhewe iki paling dicaki silaturahmi, golek dulur ning gone Pak Atim piatu. Nah. Golek dulur piye to? Isin aku sebagai kancam aku isin. Sing... aku mewakili dagelan apa Dik? Pondok. Pondok bersalin. Isin. Ambemu. Golek duit nyontoi aku iki lho. Aleh, awakmu golek apa? Golek duit. Kayak rumah yo padha ae tapuk lambemu tenan. Ya tapi kan Pak Dalang suarane apik. Nah. Kuwi aja nganti kalah apik karo suarane Mas Anto. Apa alah, iso nyanyi we? Oh, ya iso Dik. Apa iso? Nyanyi sing gampang-gampangane umpamane. Engko dol tinuku ya. Aku sing ngadol. Aku sing ngubetne BPKB. Aku sing tuku no lho. Eh, lak tuku ra ndek dhuwit BPKB. Ono rada maju kene. Gini sak pira Mas Gigi. Eh, lagu apa Pak? Anu ya Pak. Apa ki? Jopo nelongso. Lagu lawas kau. Lah saere diganti. Lagu lawas. Saere diganti saiki. Lagu ya tinggal rabi opo. Lah lagu iki lagu pitutur. Aki kan wulane suro, mapak siji suro. Muga-muga kabeh sukerto lan kabeh rubito sirno ana ing bumi lan donya. Ngono lho. Tansah manggih Basuki Widodo kalis ing sambikala. Negarane Indonesia, Mas. Ini Indonesia. Berbagai suku-suku bangsa. Lah, Jawa eneng, Madura eneng, Ambon eneng, Batak eneng, Bali eneng. Lek kasane basa Jawa karo bahasa Indonesia iki bahasane akeh ndi Mas Yuto? Ya tetep kata basa anu, basa Jawa. Oh, contohnya bahasa Indonesia no goblok. Akeh basa Jawa. Bahasa Indonesia. Lah bahasa Indonesia upamane bapak sedang tidur. Bapak sedang tidur. Ibu sedang tidur. Adik sedang tidur. Percil sedang tidur. Sak omah tidur kabeh. Tapi nek Jawa. Jawa beda, Pak. Beda nyata. Bapak nembe sari ibu nembe tilem adik nembe bubuk percil nembe micek kena sapi cekan bos bahasa Dik iki lagi tidur mangan Mas mangan ya ngono bapak sedang makan ibu sedang makan adik sedang makan percil sedang makan sauma makan kabeh kabeh tapi nek Jawa ora beda bapak nembe dahar ibu nembe makem adik nembe mangan percil nembe badok au enak Dik mari micek kok badok ya tapi acara bener ya Pak Daya ya iya ta non saya ulah bahasa Jawa ki mburine ditambahi huruf sitok ngono wis
wis beda maknane. Beda ning gondi. Upamane nuwun sewu, jeru. Dalam jeru dalam jeru. Itu lho anune kok jeru men to, anune kok dalam. Oh, ngerti. Jeru ngono ya. Jeru. Terus dalam. Ditambahi kamburine dadine jeru. Jeruk itu buah. Beda atuh ora? Beda jeru dalam jeruk buah. Goblok kowe. Garu. Garu itu meluku bajak di sawah. Nah, ditambahi mburine ka dadine ga. Garuk. Garuk. Kukur-kukur goblok sih kamu. Lah iya, atuh ora? Jauh dong. Lah iya. Turu. Lah iki lho. Ora seneng aku, ora seneng aku. Cukup. Aja mbak terus ini. Maksudnya jeru karo jeruk. Jeru dalam, jeruk buah. Terus apa ki jenenge garu karo garu. Garui bajak, garuk kukur-kukur. Turu. Lah iki lho, iki lho. Arek mbok tambahi ka engko mesti. Kuwi jatuhke sampean, Mas. Martabatku jatuh engko. Maksudnya kok arepe menyeromohkan. Ramah mboten-mboten saestu. Seniman sing mari gak payu ditanggap ya gara-gara omongane ngene iki lho aku sing gak seneng. Maksudku ki turu karo turon. Apa Dik? Turu karo turon niku pun benten. Oh, turon. Ora padha jeruk. Lha sapa sing ngapa muni jeruk? Jale turu padha karo jeruk ben kewecut. Lah lah kowe iki turu karo turu nak turu ki wong turu turu ning panggonan. Diwasaku ratap lho. Ora mangsamu opo aku ratap. Sampeyan ngene bayangne opo Mas Yudo? Lah kula tetep bayangne jeruk sing cremumuh niku wae. Alah kuwi lho. Mas Yudo malah ngono kuwi. Yudo kuwi lho. Apa iso iki mung lagu iki mung dites jajal? Dagelan pondok ora iso. Jo padha nelongso. Jamane jaman rekoso. Mangan ta. Urepan senangnya utune ra usah ngomel atiku juten nyambut gawe karo seneng ulah tojo betah yen dikongkon yo sing tembang topo dene langsung jamane jamane rekoso urepan senangnya utune malah ngomong cebol-cebol rumahku jamu temu ireng bojo lemu ati seneng namun guyu ya kebablasan jamu temu ireng bojo lemu ati seneng jamu temu lawak bojo lambemu nyapa to mung biasa ae to. Ekspresi wong ekspresi kan boleh to kok. Bojo lemune ngawak pena. Jamu cabe buyang. Bojo. Tak idoni lho guys sing. Bojo lemune ngati sayang. Jamu temu ireng. Bojo lemu garane medendeng. Jamu cabe buyang. Bojo lemu ati sayang. Jamu temu lawak. Bojo lemu ning awak penat. Jamu une rasem. Bojo lemu mesem-mesem. Jamu beras kencur. Bojo lemu ngentek no kasur. Insya Allah percelian. Gundul gundal gandul. Kembangi kembang melati. Ayo podo kumpul. Bareng bareng golek rezeki. Gundul gundal gandul. Kembang kembangi mawar. Iyo podo kumpul. Bareng kumpul mantenanya. Endul gundal gandul. Kembang kembang kenongo. Iyo podo kumpul. Bareng bareng ayo domo. Endul gundal gandul. Kembang kembang telek-telekan. Ayo podo kumpul. Kumpul karo bocah perawan. Endul gundal gandul. Aku wis kentekan gandul.
ayo pada kumpul berarti kumpul jangan ditutup andel gondal kan ket mau awakmu gondal gandul kancane golekne kembang kangelan kowe lha ora iso e lha awakmu ora iso lha awakmu apa iso ya iso dul gondal gandul kembang kembang padha ae iki kowe padha ae kocok kok ranjang nyaut tok e bedong gontok kowe iki termasuk ranjang nyaut salah e.